Dawuh kang sinapta pungkasing prahara dang yang sabda balon naya kenggong ngendika yen wis titiwanci bakal kasuwun bali jayaning nuswantara mawa pratandha para tita kang kinasih Gusti Allah padha mirengna pawarta wigati mobah mosi jaman kang wasinasi bakal rawuh utusan ing waktu iki nanging amijel manungsa sawangka kajibah maring pepeling